Satu anggonku tumudun ning Arcapada amung padi sapa kang wis kula mentah marang jagat iki panjenengan anggonku lan para saka desa adesa nanging regaso nyatane nganti wektu dina iki rungono trong-trong penganggonku bisa winanggya lawan Sudarmaku. Gumun rasane atiku marang Kanjeng Ibu. Kok ya gelem bebojoan kok ditinggal lunga. Kang kudune tresnane mono nganti tandhese ati tansah sesandingan rina kelawan inanging reaksi nyatane anggonku nganti dhewe mangkene durung bisa ngrasakake lumentahing Sudarmaku. Iya. Nanging watak-watake Ngantosen ora bakal mundur sapecak yen to durung pinanggih marang Sudarmaku. Yen to tak waspadake ana baito kang umbul-umbul nanging juru satang tukang satang aku njaluk tulung sabrang aku tukang satang kok meneng bae? Dek mobil. Kesana. Saka panrasaku kok juting pun apa? Iya. Buk menawa lantaran iki aku bisa pinanggih kelawan Sudarmaku. Kanjengan utuhmu jaluk durung pangestumu. Dewi? Yo keping. Kok menawa kagiat rasane atimu. Jel ana ing pangarepanmu ngono salah sawijining satriya. Aku sombong. Yen aku antuk tambuh marang dening sira Kusuma Dewi. Jeneng sira ngono sapa? Pisan. Ditepungake wae.
saka kasatriyan Madukara. Jeneng sira kuwi sapa pisan? Dik. Yen to tambuk marang aku. Aku Antasena. Antasena. Heeh. Antasena. Jeneng sira kang wis bisa maloyakake banget ngaturke panuwun lawan jeneng sira Antasena. Iya, padha-padha. Jeneng manungsa mono kudu tansah anduweni watak lunti-lulung marang sapa wae. Banjur jeneng sira tumeka ana ing tepining tengah. Duwe wigati apa Antasena? Kusuma Dewi. Anggonku tumeka ing papan kene duweni sedya. Kepengin ngawawu Sudarmaku. Kepengin pinanggih marang kang wis kula mentah marang jagatku iki. Jeneng sira bakal ngawawu Sudarma. Iya. Banjur sapa Sudarmamu Antasena? Wanter pangandikane Kanjeng Eyang. Yen to Sudarmaku ngono. Panengga ing Pandhawa Raden Werkudara. Raden Werkudara kuwi bapakku. Malah tiba kebeneran yen to jeneng sira nyurup duduhno aku. Ana ngendi papan dununge Raden Werkudara? Antasena. Kusuma Dewi. Mbok menawa wis dadi jodhone kalamun ora liya aku iki yo kadang Werkudara. Antasena. Aku ora Sembadra. Pos kawengku kelawan Pangeran Arjuna. Banjur Pangeran Arjuna ora liya ya kadang enom Kakang Werkudara Antasena. Yen to kaya mangkon ateges jeneng sira mulu bibekku pribadi. Waduh. Paning alam Saya lepas ya kuning samudra pangaksami Kanjeng. Menawi kaladuk salah bawa wonten ngarsa paduka boten mangertosi. Menawi to paduka menika Kanjeng iki. Tasih kadangipun Kanjeng para mahula. Ora dadi puyo pangapa kaki. Aja wasumena. Kon pipi bakal ngarapake jeneng sira. Ana ing pangarepane ramamu ya Kakang Werkudara kakang. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepinggan. Menawi mekaten monggo sesarengan kula dherekaken Kanjeng iki. Angkono iki